Endang-endang sawah lur, nyawang tanduran. Mumpung prei, endang-endang sawah dhisik, nyawang tandurane diendangi wis enek seminggu rarene diendangi dhisik. Baru sulam-sulam sing enek ya alhamdulillah untunge banyune anteng, banyune sing kono kae winginane kena banjiran lur. Tapi ora apa-apa banjire, gur lewat tok. Pak rene ora apa-apa. Panas lur. Alhamdulillah cerah. Wis ben cerah dhisik, jodan dhisik ya Allah. Wis ngono ae lur ya. Matur suwun. Assalamualaikum.